Kena ra kowe kena. Iwake dawa nek iki lek dengaran. Wah, glu Mas. Rada dawa iwake sip jos. Wah, dundeng. Toilet ralik. Glule. Oh my god. Taman iwake kita lek. Wah, lho Mas gendut Mas. Nggonku sing gendut-gendut gone sampean sing gering-gering nah lho Lek. Ya. Rapo lho iki. Edan. Sip, pol-polan. Lanjut Mas. Iwake lek lho. Atraksi iwake lek glu sakmene nek iki dirilis ya Lek ya. Oh sakmene Lek. Wah, dirilis nek iki Mas. Biar gede dulu. Lanjut Mas. Kita rilis belakang ya Mas ya. Ndak kita lihatkan. Ora ambles Lek emang seratenane ngono Lek. Nyut ngene lho Lek, nyut goyang ngono kuwi Lek. Lah. Rene ya Lek, nek pengen entuk iwak, wes. Lho Mas, dundeng. Kenone Lek wuluh gelo lele iwake. Lah. Rene ya diomongi sampean iki takon rene. Nak pengen entuk iwak sing gendut-gendut ya to. Rene ya gelo Mas gendut ya to. Oh, ya ben amblese ben kena carane narik. Lanjut Mas ya. Lanjut pokoknya sip meriah ya to. Kenone Lek waduh ucul Lek. Wagil nek iki Lek jios. Ya Allah Gusti, paring ana sing agal gantine Gusti. Mesakne kula Gusti. Wah. Lah wis brote kita Lek jebule water Lek. Heeh. Jos apa rung di oseng-oseng wingi? Oh, duh Mas. Jos. Lanjut. Mau mancing apa? Neng gledak. Gelu Mas. Masteri Mas. Wih. Kalem ter. Tembakane kok cedak men to terjebule iwake nang cedak-cedak iki Mas gelu-gelu.
Gelu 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 gelu. Wulu lulu wulu. Wow, wow lumayan ter. Wah, diuncal ke rene ben ketok iwake ter. Lha, wih, Mas. Jos. Lanjut dulu, Mas. Taman sik to, taman dore. Aja banter-banter, Mas. Maaf Gusti, ge adan malah banter-banter. Ra entuk banter-banter sik, aja banter-banter sik ya, Lek ya. Ge adan. Iki, Mas, buktinya. Nice. Kita lanjut, Mas. Oke, lanjut. Kenora kowe, kalem iwak le. Lah, Syekh adzan ding Mas, lali ya Allah Gusti, nyuwun ngapunten. Refleks niki Gusti. Jadi nak entuk iki ora sengaja niki nak bengok-bengok barang iki. Lanjut dulu nggih. Wah, kaget aku Lek. Tak kira ora kena jebule nyantol lek iso-isone piye ngene iki Lek. Wah, Jan pol-polan. Hari ini tembakan ndak ada 1 jengkal Mas, setengah jengkal, paling 10 cm atau 12 cm. Untuk lumut biasa Mas, lumut halus. Oke, kita lanjut dulu Mas. Kena astagfirullahaladzim muncul meneh Lek. Wagal ngonoan Lek. Ya Allah Gusti. Benggang mau lho Lek. Wah, sesuk tak ganti tanggung ya mene wis ada nasar.